Ala
billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Acara manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani rutin Kamis malam Jumat Legi sampun terlaksana. Boten wonten alangan setunggal punapa, mugi-mugi yo inggih menika lantaran manakib Syekh Abdul Qadir Al-Jailani inggih menika kita sedaya niat hajatipun kita sedaya mugi-mugi diridhoi dening Allah Subhanahu wa taala. Amin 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 ya rabbal alamin. Monggo kita tutup kanthi wausan subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.